jenengan kok raga-raga ajeng anu, ajeng nyawer. Kayak ketoke kok Mbak karo menyan. Ora cukup. Ya. Ini dijajal ya. Ini request dari teman-teman online penonton setia. Buat teman-teman yang ada di Karanganyar, waduh.
Nggih, matur suwun. Sudah. Kowe apa meteng to, Las? Hah? Kowe apa meteng to? Ngopo toh? Ya ora, meteng. Meteng apa ora? Ya ora. Mbok meteng. Ora rek meteng kok kon meteng. Nek ora meteng tengi dhewe. Gah meteng karo kono? Arek diteng. Lah kon aku ki nek meteng karo jenengan malah aku metu anakku mau ora ono ndase. Ora apa-apa. Kok nek timbang kok drijine aku malah ora ono kukune bareng lho piye. Ora masalah kowe. Kowe tak dokokan. Kowe engko nek ngono digenepi iso. Genepi piye?